Rambutmu kaya suri merga kowe patutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho, balapan jaran. Ayo tanggo paman wong tak ajar tenan. Loro atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kalih kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Asine kok sono Grongestina? Amar to? Nggih. Lah, kok aku ora krungu kabar? Mboten ngerti wong ya niku le lunga meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Go. Atimu lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu cine aja dilangi. Begawan Durna mentala kalih kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panos maning cacaran sekretene Bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petruk kandhang bolong ora lumrah manusa iki. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Petro, pripun, Mbah? Kowe butuh takon karo aku? Nggih. Takon apa? Kacarios Pandhawa menika sampun 3 candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula nyuwun dawuh. Menawi penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan ngertos sadurunge winarah, kula ajeng nyuwun priksa. Pandhawa niku lenggahi teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten bapa penemban Durna utawa yang penemban Durna kula aturi paring dawuh simbah pendhita kula aturi paring dawuh Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta gandhok plekundung swalu gembol sumarante hawala Petro pripun wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe tekono ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katujuh ing Nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathok, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahe endi? Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur terus. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora usah melu-melu pacule sirahe engko. Kondur tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Aulung modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku gawa. Aku dadi sakepenamu kowe. Teng pundi? Petro, Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nunduk karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal. Kowe iki mung ponokawan kok nglungake Brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babagan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah entuk. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ping serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lho wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora usah gampang nesu ora. Maton to dasar kula.
Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumraping negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing wangi nggotong bata, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumraping negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Dan semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing mikolehake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku, niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakmenika menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah ngumrembihake tangan jangkake suku pikire gelem diolah niku napa-napa bakal kelakon mung kari gelem apa ora tembunge keset apa ora nek keset ya dadi wong rekoso nek ora mesti entuk dalan rejeki niku tumrap kula ngoten diar Petro iso dadi moden ya Tru nek mejang gleling ya Petro ki tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndara-ndara kula Pandhawa, tenan. Kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing mriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa. Kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula ngitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ta negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo lelabuhane para kawula-kawula, ngelinga karo lelabuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro, nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa nek ndi. Lah kok wae muni ngerti. Aku mamang kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwe becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku tegese kowe kejak sulaya karo Begawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora wedi waton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan kejak sulaya karo Petruk sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina mergo iso ngandikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu teng pundi papane wong neter kanthi dayan. Lho wani nang karo Begawan Durna sing kula wedeni apa mau metu jaba Petruk kowe metu jaba dhisik sampurna ning pasewakan aku meneh keterangan karo kowe janji goro ditenono ana pendhita tak ileng-ileng menika sahabat kula sempat kriwikan dadi kerojokan geguyon dadi tangisan upami mekaten malah menika tumrap kula Kamasang Yogya katuju ing nginu lha dipun kados pundi paduka paring dawuh mekaten lho Petruk kaliyan Bagong menika awon tanpa warni menika kegiatanipun para Pandhawa. Kula sampun matur menawi Pandhawa menika kinayoman piyayi kalih. Nggih menika pun Kresna kaliyan pun Semar. Monggo Semar menika kagungan putra 3, Gareng, Petruk, Bagong. Nger menawi badhe nyerakaken Semar kedahipun dipun ginakaken srana ingkang alus. Jaranipun anake dipateni sik. Mengke nek anake dipateni Semar nelongso. Menawi Semar nelongso piyambakipun tentu sakit. Kembange wong sakit menika pecah. Semar pecah kantun mejahi Natandrawati, Natandra mati kantun mejahi para Pandhawa. Lho, menapa mboten jenius? Sampeyan niku ngomonge kaya sak kepenake dhewe lho. Menika ngaten ya Adipati? Nggih, Pamanarya. Wonten dawuh ketapne para Sata Kurawa. Petruk dibondo tangane kerincung sikile. Gedene pateni nek negara Ngastina. Lah rak malah goleke gawean to Kakang Durna. Sago napa mboten? Sago. Nek sago diketapke, oh inggih ngestaken dawuh.
dinten semenika pasewakan kula bibaraken Surtayu wonten timbalan ngadhawuh sinuwun budal kang padha sembung sun kundur kedaton kula nuwun paramadal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Surtayu kaya wis ora ana dawuh maneh purna gatining mananggilan sanadyan kundur kedaton jeluk saking dampar kula nampi gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Japa Paloro ing sami ngambil upacara ning Keprabon gawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau Man Sengguni pripun kabare enten pawartos napa ngawi sangganing para sata Kurawa manwerti Paman Sengkunar metu nglatar numpak dukar kula Dursasana nungsung kabar Man Sengguni numpak mitmini kula Dursasana nungsung pawarti werta Man Sengkuna numpak kereta kula Dursasana nungsung pawarta Man Sengkuna sedase atos kula nungsung pawarta Pamanadyan putra pun Kartomarma cemadung dawuh paman putra pun Swatama cemadung dawuh lha Bapak Dalya cekul dadan ke putra pun Durmagati cemadung dawuh ban kepipun kabali wonten pawastos napa kula cemadung dawuh man kula pun Citraksi nyanyadong dawuh man pripun kabare wonten Bapak pari damel menapa man kula ngangolongaken jangga nilingaken karna mama papa Mas Tuti dawuh timbalanipun Paman Harya Sengkuni Dursasana lho Kartomarma Asatama Surtayu Citraksa Citraksi Durmagati Durgempa Dursasena kabeh wae para sata Kurawa iki ngene ya Le rembugan jroning pasewakan ora ana kejaba mung kepengin gawe srana patine para Pandhawa nanging durung rampung gone padha rembugan babak angalyani jujul anusuli sowane Petruk kantong bolong ngandhakake ento Pandhawa ninggal Praja Ngamarta monggo wis sawetara wektu Udakara wis sak telung candra rekake takon kalawan Penemban Durna nanging malah dawi gegeran mula kang sangka kuwi Dursasana kabeh Kurawa diketapake budal lumarap golek menyang didununge Petruk lan Bagong ketemu bondo tangane kerincung sikile leboke pakun jaran gedhe-gedhene dipateni ya kulup Dursasana walah nggih man mboten ken kandrung sulun-sulun awi nderek udu napa sing didhawuhke pawon lamun sendika ngestakaken dawuh mangkata dina iki lho nggih ngestakaken dawuh Petruk Ndara Surtayu ya enten apa Gus sing kula entosi Dede Kurawa sing kula tenteni sanes para sata Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwune priksa teng pundi lenggahing pundhen kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar Praja Ngamarta Petruk nun Blokasuta wae Begawan Durna Bapa Penemban Durna ora prisa menyang lenggahing para Pandhawa mulih kowe takon karo Bapa Penemban Durna aku sing bakal meni mangsulan karo kowe Lajenganipun sinuwun utawa Penemban Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti ya pancen ora prisa lah nek ngoten gampang mawon nek pancen ora ngerti ya Penemban Durna lunga saka negara Ngastina lah terus sampeyan rawuh mriki wigatosipun aku didhawuhi dening Paman Sengkuni kene nyekel karo kowe nyekel napane lho awakmu kersane tak bondo tak kerincung sing tak leboke pakunjaran gedhe-gedhe kok tak pateni Petruk
kagat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana Wilasan ora ngerti sangkan marane lha kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine mula ora usah dadak kowe bangga ora usah dadak kowe selak ulungna tanganmu tak bondo tak krincung sikil bagi pakunjaran Mas nek pancen sampeyan arep mateni karo Petruk monggo ning carane sapi mang jagal sik nek wis kula ambruk ora duwe daya mang pateni kula manut wani karo Surtayu sing tak wedeni awam kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan pecah dadamu sirna Margolayu mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk minggir kok ya jebol dadamu Petruk mang mriki
jajalan Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nah aku ora tumandang karya, nah aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok ming Kartomarma. Karto ndelosor aku kan. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu. Singalena Prabing Lalis Lakon dadi penjangkamu. iki merganing Iki lare wiwit sok kapan? Kok ming ngono-ngono wae. mati dening aku. Go gaceng sirahmu wae mo karo Marmo. Ayo. Ora kontal. Sirah pada kebal. Rene. Gong. Ngantel jasmu ye. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani ya, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis saiki ora ana golek minuman wis ora ana. Spiritus tak kaki Coca-Cola ombe. Dilalani. Waduh. Wis payah kowe. Kok kene, Truk? Wis kok leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mah mlaku-mlaku ndasa asikanan. Oh, sapa-sapa kok. Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang ping arep perang Kartomarma dadak merno-merno. Ora sampeyan mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya.
Ora ati harus iso. Ah iya. Ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Waduh, mumet tenan aku, Tru. Ya wis ora usah maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mah tak keplak yo kok. Wong lurape kok dienggo. Ulung sawangan. Sawangan aku. Ora dari nak mana, Tru? Ngono ae dari nak mana. Ya wis ngono dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ya. Ajiker aku ditinggal dhewe. Aku arep turu ning pangkone sinden-sinden. Njur sapenake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek ning kono. Ben kami pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Hati-hati ya, Tru. Ya. Jah kula man. Petruk seprika sepriki mboten sesuda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula semanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon diwul menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kok ngomong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sanjake kaya wong pinter pencak ngene. Wah, pokoke rusuh kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sapenake dhewe. Lah dalala sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le. Nggih, ngestaken dawuh Petruk. Mboten manut kan kula ajar. Wis sakarepmu pateni ya kena. Nggih. Arep menang karo Kartomarma menang karo Raden Surtayu musuh Swatama entuk musuh kowe ayo alasan Petruk kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu kowe menungso apa kowe kepanjenengan apa lah kok dadi kowe meneng wae ayo Gage ayo alasan kowe ngece karo kowe ngino karo dumeh tak antem ora apa-apa matamu mlirik kok anggemu aku anak pendhita kowe mung anak batur diantem kok ora apa-apa malah mecicil mripate anggemu apa ayo kowe malah suaraku tuprok rasa melu-melu aku gumae terus sok melu-melu togong lare. Tuprok. Kowe diantung kok malah hahi-he. Kowe malso kowe. Malso. Tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono ngono. Aku ki anak pendhita
Lah kok dadi koyo diantem kok ingahi he. Tuprok das matos. Kowe iki diantem kok malah ingahi. Eso, kowe ngecek. Lho. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, Ngapa? ati kula sakit, Man. Kok lara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Heeh. Kula ken males ora gelem males niku matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Terus sikile tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik anakku ngger satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Mas? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun clumetan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda mongi kok. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri merga kowe padutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to engko Paman wong tuwa tak ajar tenan. Lara atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kalih kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun nggih, Man? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki dikira jamak-jamak. Napa riyen niku dereng ngenten wong? Ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah ning lakon. Lara atiku. Dene ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ming tukang narik andong. Ayo kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sotama niku bocah ora ngerti ora ndunung omang dunung-dunungke. Ngerti sotama niku ora weruh karo kanan senyatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Oh, indah-indahne patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah dipirang-pirangke, malah digejek-gejekke. Petruk kantong bolong. Kowe aja ngino araku. Aja ngecek karo sotama. Ayo. Begawan turun tandingan legane
atiku. Wah, kowe iso menang karo Begawan Turna. Bumi langit tangkep Petro Kandang Bolong. Tuprok, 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 tuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ora jama-jama penyakit ora. Ayo Petro. Adu atos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponokan, masuk kene atiku. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. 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 Tolong rungokno. Wong mumet sirahe kok ya dadak melu ngecil. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Cobrok. Cobrok. Yuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece arek. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kyai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tuprok, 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 tuprok. Tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. Siamene malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petro ki. Biyen sik ngabari sapa ya? Kok iso ngerti? Ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Prembandurna. Iya. Oh, pancen Perot. Ngece karo aku sengkuni Perot. Kose to. Sampeyan niku ece-eceran ya ece-eceran aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk bedet. Ya men, ning ora Perot cangkeme. Ning ora bedet irunge. Ning ora Perot cangkeme. Bedet Perot. Bedet Perot. Bedet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Ora ngerti perkara kamu ni bedet-bedet dengkule atos ora. Lho, Bagong ngerti nek sampeyan pun pendhita kaya manuk bedet. Ya bedet sampeyan Perot. Bedet, Perot, bedet, Perot. Tetrot. Tetrot. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Perot. Oh, cah adil kae nek mrene ngece sampeyan nek merono mece kula. Meneng mawon. Nggih, nggih. Diem, nggih. Anggere sing ngece tendiangi sampean. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana bedet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntu ora. Ora gelem mundur ning padukan kabedetan. Piye ya iki? Sik tak raup sik dipate. Nggih. Ndak ketuntut terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya, malah mangke sampean ming munamuni bedet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken Perot ing Penggar. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ra beto Kyai Perot. Aku gak iya ta iki. Ora raup. Sik ta, lagi kula nggih raup. Kula ya klera-kleru e. Ame raupe kok gentan sampeyan iku ngerti ora nek raup niki banyune bedet banget. Lah. Sampeyan madiri kok mengke ndak ketularan oleh kula Perot. Aduh. Gugu karepe dhewe panas wae jajaran. Petro ketiban Kyai Cunda maneh ora jeblok ketemu aja tukang.
Begawan Durna kok ngamuk tenan. Nggawa cundha manik. Murung mubiar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo mati tenan ade. Petruk. Nggih. Oh diar. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petruk kantong bola. Gawe geger negara Ngastra. Kowe menungsa apa kan? Glandang ning kono. Kelungkung. Ngopo to Mas Rono mari-mari adus kono. Kita gebyuri ndas putra. Sapa itu? Dursasana. Udu. Ngawur. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, macet. Gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iki krungu Kartomarma. Wow, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono cundha manik, kene nenggala. Waduh. Iya, Tra. Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo Gong kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiru. Sedih ta, Tra? Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Apa nek mujur? Lambemu ra. Petruk, nun. Saka ndi kowe? Saka Ngastina. Lho, ngopo Ngastina? Diutus Ndara Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Wis seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Heeh. Du pandasmu kowe. Anggrana sedhi ana ning ana. Tulung sawangen. Kudu kuwi. Iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso rampung tak. Tak pentaske ya, Tru. Iya. Ngopo sing Ngastina? Diutus Ndara Abimanyu. Lah ya Abimanyu ngutus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa wis ana 3 sasi nang kono Ngastina. Ngamarta? Nggih. Lah, kok aku ora krungu kabar? Ah, mboten ngerti wong ya niku le lunga meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Lagu opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu, cine aja dirangi. Blok ora. Lah terus nyuwun pirsa kali Begawan Durna. Lah ya terus diutus Ndara Abimanyu kaya nyuwun Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa. Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa? Nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panos maning jajaran sekretari Bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petruk kandhang bolong ora lumrah manusa iki.
Oh setan kowe. Gong kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe cerai. Bagong ngopo? Bagong. Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wete karo kalimate keparat. Nggih. Ah terus pripun? Minggir Petro. Cundha maneh mungsuhe Nenggala. Lah rame iki. Prabu Mandura. Nggih. Nglika Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tangel kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti arep ditamake wong. Iya, mesti arep ditamake wong. Nek ngoten ku ya arep namake Nenggala ki ning jadane menungso. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampean nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok kan gulung diduwa piye? Mboten nggih. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Non, singgahke. Dileboke. Non, dileboke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh nggih. Ah wis malah konangan kaya ngene. Wong tuwa sampean niku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nah, sing nggawa Nenggala sampean. Cundha maneh ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampean. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku Pandhawan. Baladewa niku gedene sampeyan iki tau tate diwong karo Petruk. Baladewa niku iso dadi ratu mergo labuhane Petruk. Baladewa iso mukti Wibawa Cakrawati Bau Dodoma niku mergo labuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep tumindak ala karo Petruk, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap negari Mandura. Petruk menika ya gedhe labuhane tumrap paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mengajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk mengajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak nggo cundha maneh? Nggih namung kagem girigoda dhateng Petruk kemawon. Anu mobil cepet-cepet Petruk. Iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo bali. Bali mboten bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan dados saka negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng manggawe kagol. Napa kira-kira bukan turunan wani karo Baladewa? Langsung kan bangsa mawon. Saiki kowe bali, nggih. Sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lak utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe iki golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing didaya. Aku kuwi saben dina campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Perembandurna. Lah kok dadi dadak utusan sowan Begawan Durna ki nak ngececeh wektu to. Oh nggih. Mangke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu dangu kula ken matur pripun? Omongo yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Iya. Bapak Semar? Iya, Semar. Semar ki arep pemidrajate ngaceplik kuwi Panakawan Batur nanging kae Dewa Ngijawantah. Kae dhisik Sang Hyang Bathara Ismaya. Mokal Semar ora ngerti menyang didunungi para Pandhawa.
Mulane nganti Semar ora iso ngandhakake menyang endi lenggahing para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten ming Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar rek panjen Semar niku wong ampuh tenan ya, Kong. Oh iya ta kok. Oke. Ya. Sing ngintip. Nek ngoten kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki matur sembah nuwun. Ya mulai ya. Kula tak matur Ndara Abimanyu. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kan Mitro. Sing sayo sing Om Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra perkencong warudaya Pak Pong Bu bolong kali codhe sapa sing gawe punami iki ingkang sekawit kayangan ketingal ayem tentrem miwah jinem sangganing para durandara nanging boten kadosa sagedhagan menika tumuli wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat andadosaken kodheng sangganing para dewa sangganing para dewi Kakang Rodo menika saking dayanipun menapa adalah nuwun mapunten lho Di sampun dinten kula menika mboten badhe purun unjuk atursa paduka Adi Pramesti Bathara Guru namung kula nuwun sewu kekilapan menapa paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang ngertos moba musik ing dhateng jagat. Sampun malika titah sawantah. Nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring wonten ing pangaos paduka. Nanging sabab menapa dene paduka dadak ndangu dhateng ing Karaka ing sithik pangudal-udal. Mboten wonten jamak limanipun ing atasipun kula ingkang damel cangkriman. Tumunten kula ing ngambatang cangkriman menika piyambak Kakang. Kakang Resi ngedambatang cangkrimanipun ing rayipun Manikmaya. Lho nyoho. Iki Di, menawi tela mekaten kula badhe munjatosa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rodo kula semanggaaken. Ingin dadosaken gara-garaning kayangan menika mboten sami kejawi namung kasutapanipun titah paduka inggih menika wayah paduka para Pandhawa. Ingkang sami mapan wonten ing lengkahing Gunung Himawat. Papan pernahipun sami lampahi tapa wonten ing satengahing wana Pringgalaya. Satengahing wana Pringgalaya. Inggih, Di. Menapa ingkang dipun sedya dening para Pandhawa. Dening lampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya, Kakang. Menawi babagan perkawis menika tentu kemawon paduka Adi Pramesti Bathara Guru mboten badhe kekilapan. Ingkang mekaten, Di. Lajeng pareng paduka Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi? Mbok menawi jumbuh kalian kanugrahaning kembadi katampi. Tuwin kanugrahaning kembadi mandhap wonten ing Janaloka, Kakang Rodo. Pundene kanugrahan menika kala wau tasih sinengker dening panguwasaning dewa. Nanging para Pandhawa tuhu satru ingkang tanggap ing sasmita, tuhu satru ingkang lantip panggrahitanipun. Nadyan Jawata dereng matedhakaken sasmita bilih badhe matedhakaken kanugrahan. Iwa semanten para Pandhawa wayah-wayah kula sampun kepareng lampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya. Kakang Rodo kanthi tumanggaping gati para Pandhawa miwah tumanggaping penggalipun manahipun para Pandhawa mekaten andadosaken katarima gesangipun para Pandhawa. Mila mboten nami aneh menawi sakmangke menapa ing sampun tinumbas kanthi sarana tapa brata menika ingkang rayi badhe matedhaken kanugrahan dhateng pun para Pandhawa, Kakang. Adalah. Ngaten menika kula nembe mathuk, ngaten menika kula mendhi gathuk. Menawi sampun dipun lampahi dening para Pandhawa menika menatandani bilih para Pandhawa menika titah pitataning jalma unusaning para menungsa. Kakang Rodo kasinggihan sabab jumbuh kan pangandika paduka dereng kemawon Jawata menika matedhaken kanugrahan ewa semanten Pandhawa sampun lampah tapa wonten ing telenging wana Pringgalaya. Di ing mekaten tumunten kula namung kantun ndederek kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru sumangga anggenipun murba masesuk dhateng wayah paduka pun para Pandhawa anggenipun lampah wonten ing telenging wana Pringgalaya menika Adi Pramesti Pandhita kang kinarya wangsit
pindha kombang ngajaping tawang ngajaping tawang susuh angin ngendi gone Kakang Narada kula badhe nyobi dhateng semedinipun wayah kula pun para Pandhawa kula badhe anodi dhateng mantenging cipta para Pandhawa sarana kula badhe anggiri godha dhateng kasutapanipun para Pandhawa kanthi cara menapa paduka badhe anggiri godha dhateng kasutapanipun paduka Pramesti Bathara Guru Aditik ingkang wenang anggayuh kanugrahan menika tanah sanes kejawi namung pambayuning Pandhawa inggih menika pun Puntadewa mboten ketang sak mangke ngraosaken dayaning wahyu kelebet para Pandhawa sekawan cacahipun badhe ngraosaken dayaning wahyu nanging ingkang langkung wigatos ingkang nampi kedah pun pambayuning Pandhawa nggih mila kula badhe nyodhi dhateng mantenging cipta pun Puntadewa tuwin kula badhe nyobi dhateng ikhlas sing raos kelawan pun Puntadewa sarana sak mangke kula badhe saren wujud dadi satu berbiran Kakang satu berbiran kados pundi kula badhe manjalma kanthi wujuding inggih menika wujuding Garuda utawi Raja Wali wondene Kakang Narada kula suwun wujud inggih menika peksi Dara sak mangke merpeki ungganing para Pandhawa kanthi lampah rewa-rewa jengandika Kakang Narada badhe kula tedha lan kados pundi sak mangke para Pandhawa ingipun milujengaken dhateng gesangipun peksi Dara menika kala wau nanging kedah kanthi adil lan wicaksana dalah nggih cocok mathuk nang ngoten tumuli salen wujud monggo Kakang kula dherekaken monggo kula dherekaken sampun wujud kados mekaten mila monggo Kakang kula aturi miber wonten sak ngajenging ingkang rayipun Jatimurti mangke menawi sampun caket wonten telenging wana Pringgalaya kula aturi Kakang Narada tawang-tawang tangis nyuwun pambiyantripun Prabu Puntadewa nggih ngestaken dawuh Indra kula wonten timbalan pukulun reksanan Suralaya sawetara ulun ninggal kayiwangan netepi kelawan darmaning kadiwatan ulun nggih ngestaken dawuh monggo Kakang monggo kula dherekaken panjenengan ingkang rumiyin Kakang kula ingkang dherekaken Kakang Narada larani sampe Katon Petruk lawan Bagong Kuswan sumeneo sawetara aku tak dangu lawan suwaning Petruk apa dene Bagong menika langkung prayogi Gus sumangga kula aturi enggal paring pangandikan kelawan ingkang abdi pun Petruk kaliyan Bagong iya Siwa Semar Punakawan Petruk kula wonten dawuh Den Murajaba matura kepiye nggonira ing ndak utus kaya sowan marang negara Ngastina nyuwun priksa kelawan bapa Penemban ya Hyang Penemban Durna menggah menyangen bilenggahing para Pandhawa nggone ninggal Praja Ngamarta Punakawan sewu kalapatanipun ing abdi Tadawadana nalika semanten kula sampun sowan wonten Garing Ngastina menapa dipun ngendikaken Ndara Abimanyu sampun laturaken kaliyan pun Begawan Durna nanging nuwun sewu kula nampi dawuhipun Sri Prabu Baladewa Petruk rumangsaku sing kurang gawean kuwi Abimanyu nuwun sewu lho menika kula nirakaken panjenenganipun Ndara Mandura iya Punakawan aku wae sing srawung sambendina karo Begawan Durna ki kapitayanku mung sithik. Lah kok dadi Abimanyu kok dadak utusan karo kowe supaya nyuwun priksa karo Begawan Durna. Lah mbok nek nganti Durna ngerti tugelen gurune Baladewa. Malah janjane ndaramu Abimanyu kae iki jane ngadhep wong pinter ning sing ora ketok pinter, wong wasis sing api-api bodho. Sopo Punakawan mboten sanes kejawi namung bapak menika sing Sanghyang Bathara Ismaya bapak menika Dewa Ngejawantah ngendhepipun Sinuwun Mandura bapak tertentu pono wonten pundi lenggahipun para punden Pandhawa malah Ndara Baladewa paring dawuh kowe matur karo Ndaramu Abimanyu Truk kon masrahke perkara iki marang Semar nek Semar ora saguh nek Semar ora iso ngaturake menyang lenggahing para Pandhawa kowe ning Mandura
omong aku bapakmu tak ajari ngoten niku Gus Ndara Abimanyu miat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surm sorotetan padang kasur lan pacaring purnameng ngekono dasari mongso katiga nuwun sewu Den lah kok ngoten ngendikaning ingkang Woing Mandura Siwa Semar ora usah dadak selak marang kewajiban ngerti lamun Siwanaya Ntaka mlebu pamonging para Pandhawa ndak kira Siwanaya Ntaka wis apal marang lagak lagu lan lagyaning kepunden Pandhawa mula paringa dawuh menyang endi lenggahing para Pandhawa Siwa Abimanyu ingkang basal sumusul marang para Pandhawa nuwun sewu nggih Den kula mboten ngertos sewa semanten sampun kinten kula badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis Den awi mangtutke laku jantraning Semar kula kanthi mlebet wonten telenging Wanawasa ngupaya ingkang Rama inggih menika punden para Pandhawa mengkono Siwanaya Ntaka nggih ya yen pancen kaya mengkono ayu anakmu aja ning keritut luntak laku ning Abimanyu monggo Gus kula dherekaken Den Semareka Den prayitna semuriris aja mbok kira aku aning ganggu nggonmu nglakoni tapa brata nanging kadreng nggonku kepengin ngerti wiwit budal saka negara Ngamarta barep kakangku ora taren apa-apa ora paring pangandika apa-apa marang adimu malah saiki mapan ana ing tengahing alas wis pirang-pirang candra suwene barep kakangku ora jugar nggone nglakoni tapa sediamu apa lan karepmu piye yen pancen mengko apa kang dadi karepane barep gambuh karo apa sing tak pikirake mestine aku ora bakal selak bakal nyengkuyung karo adeking barep kakangku ngene nglakoni tapa ning telenging alas Koko Prabu kepareng Mbabaruna dhateng ing rayipun Arjuna samangke menawi sampun pono menapa ing sampun paduka lampahi tartemtu ingkang raya nyengkuyung dhateng kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Nun sewu Koko Prabu kepareng kula semadhong dawuh ingkang rayi. Nggih Koko Prabu. Menapa to ingkang ginayu dening paduka Kanjeng Koko Prabu teka paduka ngawon nglampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya mriki? Barep kakangku. Ndak suwun jugalo sawetara nggonmu nglakoni tapa. Paringa pangedhawuh karo adi-adimu. Aja kaya ngono. Aja kesuwen ninggal marang kewajiban kanalindran mundhak tetel kapercayane kawula marang barep kakangku ayo yen pancen barep kakangku kersa maring dawuh aku ngaturake panuwun lah yen barep kakangku ora kersa maring dawuh wah ndaluk ngapura yen aku kudu bali marang Praja Ngamarta netepi marang kewajibaning kasatriyan barep kakangku soroting mandam sumala madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remo-remo
kalingan ngangrengeng sang tiang manang gong sumungkem guling ing Dara Arjuna wonten timbalan kembar wonten dawuh Prabu wonten dawuh pun Kakang nyuwun mangapura ingkang gedhe ya Yayi dene pun Kakang ora paring dawuh kelawan siadi ngerti lamun pun Kakang nampa sasmitaning Jawata ya nadyan durung pana apa ta ingkang sinasmitakake dening para Jawata nanging gandeng pun Kakang wis nampa sasmita tegese pun Kakang kudu nglakoni sasmita ingkang wis pinaringake marang Puntadewa nalika semana Puntadewa didhawuhi supaya mapan ana ing wana Pringgalaya mangsa semedi nglakoni tapa brata mungguh apa ta keparinging Jawata pun Kakang dhewe durung bisa nggagapi marang keparinging dewa ingkang paring sasmita kelawan pun Kakang Dimas gunjang ganjing langit kalap-lapaton lerken sanging risang mawe gandrung ing dereng ngantos paripurna Imbawacana kasaru saking katebian kapireng penangising peksi Dara ingkang arujit penggaling Sang Puntadewa nalika semanten tupi mulat lenggahing Sang Puntadewa siga niyup saking dirgantara ponang peksi Dara wau Gancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Werkudara teka aneh timen ana wujuding manuk Dara ingkang niyup sangka dirgantara prapting ana ing ngarsaning pun Kakang Gusti Maha Gedhe Gusti Maha Agung lan Maha Priksa barep kakangku mara gage ingkang lumrahe manuk Dara saben cecaketan kalian menungso mesti mabur adoh nanging teka iki nyedak kalau lenggahe barep kakangku mula takonana apa wigatine manuk Dara yen pancen sira bisa tata jalma sak tataning jalma wantah sira kuwi sapa lan wigatine apa dene prapta ning ngarsaning ingsun waduh sinuwun sesembahan kula sampun boten wonten papan malih kinarya pengayomanipun ingkang abdi kula menika namung peksi Dara limrah namung mugi andadosna kawuningan kula menika nilar endhog 3 wonten susuh kula ing nembe kula angremi supados sakmangke saged wenteh wujudipun peksi Dara ingkang badhe nerusaken dhateng sejarah kula sira wujuding peksi Dara lumrah ingkang ninggal susuh sababe apa teka sira mentala ninggal kelawan susuh mongko ndhog ingkang mapan ana ing susuh mau perlu mbok ngremi supaya mbabar wujud piye ing Dara ingkang kuwi kabeh minangka dadi anak-anakmu manuk Dara krana anggen kula dipun bujung tuwin dipun oyak-oyak kan satunggiling peksi ageng menika ingkang wujud Raja Wali tuwin Garuda. Sinuwun kula badhe dipun tedha dhateng Garuda menika kala wau. Satemah kula mlajar saking susuh kula. Tebih nggon kula mabur sampun sayah sewiwi kula. Tumunten kula nyuwun tulung dhateng Paduka Gusti kula Sanata. Mugi kepareng mangayomi dhateng kula saking Garuda ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula.
mesakaken dhateng endhog tiga ing mapan wonten ing susuh kula menika sinuwun menawi kula pejah ateges kula mentala mejahi dhateng endhog ingkang badhe mbabar wujud piye lenging saking menika sinuwun kula nyuwun pengayoman kula nyuwun dipun ayomi supados manuk Garuda menika mboten mangsa dhateng kula sinuwun Manuk Dara kene nyaketa kelawan aku mengko aku ingkang bakal menehi pangan karo Garuda ingkang oyak-oyak kelawan kowe peksi. Kahangro sesumbar lindhu bumi gonjing kumaludha guntur ketup ing Manuk Dara wonten dawuh sinuwun apa iki aran Garuda ingkang motha-motha kelawan sira inggih menika ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula Garuda sira kuwi wujuding manuk ingkang gedhe nanging sabab apa sira teka ora ngayomi marang wujuding Manuk Dara ingkang luwih cilik tinimbang Garuda malah kowe bakal mangsa marang Manuk Dara. Nuwun sewu sinuwun. Menika sampun dados kodrating gesang Manuk Dara menika kedah dados mangsa kula. Apa kowe ora mesakake Manuk Dara lagi ngremi ndhog cacah telu ing susuhe kudu mati dadi mangsanmu. Ateges kowe uga mentala mateni marang anake Manuk Dara ingkang isih wujud endhog mapan ana ing susuk. Babar kawis menika sanes tanggel jawab kula. Ingkang wigati kula namung manut dhateng kodrating Hyang Mahanasa bilih Dara menika dados mangsanipun ing abdipun Garuda menika. Mula kang sangka kuwi aku nyuwun kelawan sira goleka manuk liyane sak liyane Manuk Dara iki. Merga iki sing duwe kewajiban kudu neteskake endhog ing mapan ana ing susuh. Sampun boten saged yen to ora bisa saiki kowe nyuwuna marang Puntadewa. Nyuwuna marang aku. Sira njaluk ijol manuk apa? Mengko aku ingkang bakal golekake waton aja Manuk Dara iki. Iki mesakake manuk Garuda. Mboten. Kedah Dara menika ingkang dados mangsa kula. Lah banjur karepmu piye? Paduka sinten? Aku Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Walah dalah nyuwun pangapunten Gusti. Najan kula wujudipun Garuda parandene kula menika mangertos bilih Prabu Puntadewa nika Nalindra ingkang lila lair terus ing batin. Panjenengan Nalindra ingkang tansah bebantu dhateng sak pepadaning titah. Kula saged nglenggana bilih Paduka ngayomi dhateng Manuk Dara menika. Nanging kula nuwun sewu. Jejering Nalindra kedah madheg wonten ing adil lan bebener sampun ngantos awrat ingkang sesisih tegesipun ngawrataken Manuk Dara nanging entengaken dhateng kula. Semantrogi ngawrataken dhateng kula nanging entengaken dhateng Manuk Dara. Sedaya kedah sak traju lan sak bobot. Ya pancen kuwi ingkang bakal ndak lakoni. Mara saiki coba sira njaluk ijol apa? Sinuwun. Menawi adilipun panjenengan sampun paring panggesangan dhateng Manuk Dara, mila kula nyuwun dagingipun Dara ingkang badhe kula mangsa menika kedah dipun lintoni dhateng dagingipun Nalindra ing Ngamarta. Arep kakangku. Kowe arep ngopo? Kok Prabu Paduka badhe menapa? Werkudara. Nggih. Aja nyaruhipun Kakang Arjuna, ora usah dadak matur werna-werna. Mbok menawa pancen iki panggasah pangungkaling jiwa tumraping Puntadewa. Garuda wonten dawuh. Apa ingkang bakal sira aturake lan wis mbok aturake marang Prabu Darmakusuma bakal tak wujuti. Ora wegah nggonku bakal menehi ijol daging ingkang bobote padha karo Manuk Dara. Kabeh dadi srana
nggonku ngrampungi perkara iki kanthi adil lan bener Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring ngadhawuh. Goleka watu sartane wujuding kayu ingkang dawa. Manukdara iki arep tak timbang karo boboting daginge Puntadewa Janaka. Manukdara wis mapan ana ing pepucuking kayu ingkang wis tinumpangake ana ing watu ingkang gedhe Garuda wonten dawuh. Muga kowe neksenana yen to nganti abot sisih sarta ora adil nggonku nraju kelawan daginging Puntadewa lan daginging Manukdara. Sumpah ana uripe Puntadewa ora bakal mulya selawase urip. Lega lahir batos kula sinuwun. Nanging menapa paduka menika lahir batos sangenipun badhe maringaken daging paduka kinarya lintu menawi ngantos kula mboten nedha dinten menika kula badhe pejah. Nadyan tekaning mati bakal ndak wujudi. Arjuna kula wonten paring ngadhawuh pun Kakang nyuwun ngampil curigamu Koko Prabu badhe menapa. Wis to Yayi aja dadak siadi ngregon-ngregoni Puntadewa. Kene Yayi mala gage paringna Gunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ing Manuk Garuda wonten dawuh mara gage wis padakno ora bakal laku wegah nglakoni perkara iki mbok menawa kanthi kaya mengkene memungsuhanmu lawan Manukdara bisa rukun. Kowe bisa golek pangan liyane Manukdara ingkang dadi mangsanmu. Yata laruta saking godha sang Kurakala. Yen namutosa sang Sri nyandak ukiraning curiga. Nengke sang Puntadewa nalika semanten ing pangajap supados tumindak adil lawan Manuk Garuda buah Manukdara. Ingkang sakmangke Garuda diamangsa dhateng wujuding Manukdara. Tinumpangake wonten ing sela wujuding kajeng ingkang saged kinarya nimbang awrating Manukdara kelawan daginging Sang Prabu Puntadewa. Sigra tinancepake wonten lengen den geret mangandhap temah muncrat ludira mancur kagiat Sang Werkudara wau. Oh kakangku Koko Prabu. Dres kang ponang ludira metes wonten ing siti madaning Bantala. Parandene datan ngraos sakit Sang Puntadewa. Sigra nyandak lerepaning daging ingkang wis bineset dening Sang Puntadewa tinumpangaken wonten ing kajeng ingkang riyaya tetimbang. Parandene mangke tasih ketingal awrat Manukdara. Sigra datan wigih ringa-ringa nyandak curiga den beset asta ingkang sisih kiwa mengandhap ngantos dumugi tlapakan katon malerah astaning Sang Puntadewa wau. Oh. Asta kekalih abrang branang kebak getih krana kecalan daging Sang Puntadewa tinumpangaken wonten kajeng ingkang kinarya traju parandene kalaning jagat gayaning para dewa kaya isih abot Manukdara ingkang samesinipun awrat daging Sang Puntadewa
Palandring mangke jroning gumun ing batos angu padi adil lan bener Sang Puntadewa sigra nyandak ponang curiga den tancepake wonten ing pupu den geret mangandhap ngantos dumugi dedengkul katon katingal wus ora jegjeg jumeneng ing Sang Puntadewa Palandri datang wonten pesambating Sang Prabu Darma Kusuma. Pupu kiwa tengen bos beset dening Sang Puntadewa. Amung katingal inggih menika wujuding suku ingkang abrit krana kekebaan getih. Palandring samangke tasih ketingal awrat manuk dara kaliyan daginging Sang Puntadewa. Saya datan kuwasa Sang Werkudara. Wah, barep eling. Wah, aja mati mergo kowe ngeboti nyawane manuk dara. Kok Prabu kula nyuwun wangsul curiga. Kok Prabu mugi kula panturi maringaken. Wah, barep aja edan. Pantok puntaning tekad Sang Puntadewa. Asta suku Palandring mangke tasih awrat manuk dara sigra nyandak curiga. Den tancepake wonten ing padharan sumembur punang ludira dawah kalenggak sirna margalayu Sang Darma Kusuma wau. Dewangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu umeko jamratnya maratani ing Werkudara guru akehku aja kuwatir kang dadi atinira. Arjuna kula wonten maring adhawuh ngerti yo lamun ingkang dadi Garuda mau yekti panjenengan ulun wondene ingkang dadi manuk dara mau Kakang Pukulun Bathara Narada ingkang wis sarembug nedya nyoba marang lair batine kadangmu Pambayun ya kuwi si Puntadewa. Wah, nanging barep kakangku wujude nganti kaya ngono. Wah, saiki malah tekaning pati. Mboya tekaning pati ulun ingkang bakal ngusadani kelawan kadang kita Darma Kusuma. Wah, Bathara Guru kakekku mangsa Baranga. Bekti kula kunjuk Pukulun Puntadewa mboya ana titah ingkang penggalihe ngungkuli kelawan kita kulup wayah ulun Darma Kusuma sayekti netepi kelawan kondang ngumandhanging Nalindra Ngamarta ingkang lila lair lan batine lila lawan pati mungkin arya mbebantu marang sak pepadaning urip mula ora jeneng aneh lamun sira tinengeran kang ludira seta Pukulun sedaya namung nindakaken jejering kewajiban ingkang wayah minangka dados
Titaingu Bathara. Wah, dalah kok dadi kaya ngono. Ora ana manungsa apik-apike bebudane ngurisi Puntadewa pun ora jeneng aneh. Yen to jenenge Puntadewa, Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani keluhurane wae ngumpuli para Jawata. Mula kang sangka kuwi nggih. Apa ing kita lakoni jroning wana Pringgalaya sayekti anggaduh kanugrahan. Sira ulun paringi priksa. Lamun sejatine Jawata bakal matedhakake wahyu ingkang wiraran wahyu Pura Kencana. Apa ta werdine? Ya mung jeneng kita ingkang bisa mangun sawijining negara sasat kaya dene Pura Kencana. Pura kuwi papan, Kencana kuwi tembung ingkang sarwa becik. Mula Ngamarta diasta dening Puntadewa tanpa beda kaya dene wujuding Pura Kencana, papan ingkang kebak kanikmatan, karukunan sarta kebak rasa ayem tentrem, ora ana regejegan. Kabeh mau merga saka panguwasa kita kula Puntadewa lan perbawaning wayu Pura Kencana, mara gage tampan ana nggih Darma Kusuma. Bingung ngantos persasat mboten ingkang raka mboten wangsul dhateng Garing Ndarawati pengajaping manah kula mboten patiya kula badhe wangsul dhateng Projeng Ndarawati mboten pinanggih kalan para Pandhawa kok ora Bu netepi dhateng sasmitaning Dewanggaya kanugrahan menapa wahyu Pura Kencana. Barep kakangku wis kelakon kedunungan wayu Pura Kencana jagat Dewa Bathara pun kakang melu seneng pun kakang melu bungah yayi kula mangayu bagya lan ngempil dhateng kamuktening wahyu Pura Kencana menika yayi. Boten kinten paduka Prabu lenggah wonten ing mriki. Rama Kyai Jodipati Abimanyu ya. Abimanyu anakku nggih Abimanyu. Ngantos bingung para kawula. Dinten sak mangke kula dherekaken kundur wonten negari Ngamarta. Iya nggih cah bagus. Apan wis paripurna gegayuhane wong tuamu nggone gayuh kanugrahan. Lah ra tenan to. Pendak-pendak tindak mesti gayuh kanugrahan. Lah iya, apa ya Tru wahyune Tru? Ambuh. Apa gong wahyune? Jumbuh karo tulisan ana ing baliho. Heeh. Aran Wayu Pura Kencana wae lah. Wilayah apik iki. Heeh. Nderek mangayu bagya ndara, nderek mangayu bagya Gus, nderek mangayu bagya. Muga-muga Pura Kencana ndayanana marang negara Ngamarta. Tansah dadi negara ingkang dadi punjer-punjering negara sarta kebaking katentreman, kebaking karukunan, manunggal tetunggalan nyawiji padha njunjung marang derajating Projeng Ngamarta. Kakang Semar kula nekseni Ndara.